tekan tajuk. Terus baru ku wisake wong ning kono ku. oh jamaah wis akeh wong iki. Apa? Jamaah. Dudu. Wong sing arep pada salat ning tajuk. Iya wis iya ya. Aduh angel yang ngomong. Siapa sing angel? Ya wong wis kumpul. Wis akeh. Ya arane jamaah. Dudu. Anak Karti, anak Darwije, anak Karwije. Jamaah-jamaah wongku arep ngomong asal Wis iya iya. beli. Iya ya wis angel suwe beli tutuk-tutuk tak langsung bungkone. Ya ya wong kumpul wong. Kumpul kabeh. Iya wis terus. Nah, sarkemku wis seneng ora? Berarti ku akeh bature mau bokatan Sembayang ke. Sembayang ke ora? Iya. Bokatan nang klalen apa enggak Iya, kena? iya. Tak kono ora? Terus Ning ngarep kan jendol wis siji ra. iya. Kali ning ngarep dewekan ning kene iki baris. Oh iya, berarti imam ngarep ke. Ning endi? Ning ngarepku imam. Hah? Iya ning ngarep kan imam berarti dewekan kah? Duduk. Dudu priwen bakal ning ngarep ya imam. Jare sapa? Angel iki. Takonane Ustaz. Bakal wong ning ngarep dewekan arep sembayang kakana arane imam. Buru-buruan iki. Iya imam kana. Dudu imam sing wong ning ngarep dewekan mah dudu tan. Ya stone. Kan kadudu imam sing dewekan ning ngarep kan? Iya, Arane sapa kono? imam. Dudu Toni Darkem. Ngotot buru beli gak? angel. Siapa sing angel? Waraki lamun urusan imam ke beli tutuk imam karo darkim yakin. Sampai nafsu. Ya ning Darkem didarani imam. wis. Berarti wis darkim. Darkem ning ngarep. Imam kudu rada. Darkim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ingkang jawab salam bisarkem semoga diparingi sehat badane. Amin. Amin. Kuataken tenagane. Amin. Panjangaken umure. Amin. Akehna rezekine. Amin. Lancaraken kerjaane. Amin. Semoga sukses ning segala bidang lan karire. Amin. Ya Rabbal alamin. Ingkang boten jawab salam bisarkem. Oli duit. Oleh apa? Ora. Sepi gak ada yang jawab. Sampun ya? Sampun kenal ya? Durung tutugaken memperkenalkan diri arane kulaku. Asliye onon wong masih tutuk ningan. Nggih ampura kula rada kelalen sedikit ya. Namaku Darwijo. Nami kula Nah, kono jawaan buat beli tutuk. Sarkem. Iya. Alamatnya saking Desa Langut, Kecamatan Lobener, Kabupaten tingkat 2 Malaysia. Apa sih kan? Gula kabungan di sih kan? Kabupaten Hongkong. Kabupaten Indramayu dudu Hongkong, Bu. Nah, Dudu Hongkong. berarti desa Langut. Desane Langut, Blok Karanganyar, Iya. RT 18, Iya. RW 4. RT-ne arane siapa? RT Sarkem. Iya arane. Karanganyar. Iya. RT Arane RT siapa? Lanang Tawadon. Ji ya kita takut RT lanang tawadon. Ijo ngondora bir. Oh iya wis lanangnya siapa tadi? Lanangnya? Iya. Darwin. Oh. Ya wis penting. Berarti Mas Sarkem sudah jelas bahwa aran asli kuno Mas Sarkemku. Nggih alhamdulillah. Yakin aran asli? Mau jarak Kang Babas mau ngomong nih kita ku. Je Mas Sarkemku je kita mau beruja aran kening KTP nih je. Arane je peyek. Ayo bener beli. Ya kita mau ikut jarak Kang Basu ini ngomong gak? Aran asli je peyek bener beli ning KTP nih. Ayo dalam ngalok-ngalok nih wong demenan. Idi kok si ayu-ayuan ragam kabeh. Mungan awadone lamun jalan nang dewekan mah. Dadi aran asli ning KTP-ne siapa? Siapa aran asli KTP-ne ningan bener beli je takon yang kono wong sun.
Iya, buat dicek kon nike. Sarkem. Iya. Aran KTP ne? Peyek. Oh. Jadi aran ning KTP mah peyek. Nggih. Oh, peyek apa kuno? Hah? Peyek apa? Ya kun mah tersar peyek kacang ar peyek grejeg. Ya maksudnya mau bisa peyek-peyek ya? Peyek. Alhamdulillah. Pengikian Mas Sarkem alias peyek dae Peyek kentang digawe. oh iya wis Mas Sarkem tekaning kene ngomongnya jadi desa Cibiuk lah kan desa Cibiukku. Punten Pak. Iya desane arane desanya Kertawinangun. Ya kula mau lagi awan ku krungune biuk-biuk. Anu kuriku siji mung siji. Apa? Kelapa. Idi kita sing ulu meneng bae. Anane kene berarti dari kita. Ya. Wis anang koga. Jadi tuan rumah mau bokat Mas Sarkem kurang kelapa tebang nasa wiwit guna kelapa nih kene. Yakin akeh kelapa aku. Sing bener. Yakin. Ning meja maji beli dupai gak beli papa. Ora papa. Tapi disediakan naning Iya. kebonan. Kebonane digawa sawit-wit kan tikus kanggo Mas Sarkem. Anak dengan ajak kosi ditebang witek. Alhamdulillah. Sampai gue cerdas temen ya. Sekolah tah kelas pira? Astagfirullahaladzim kita sing mau durung dinung-inung aja. Baca bismillah beli. Baca. Baca. Bari nyedot. Oh iya bis. Angel. Pak punten. Iya. Rasane kelapa beda karo kelapa sejen. Maksudnya? Manis kayak senyum Sarkem. Iya. Wah, kok dikit. Mau ada sing WA maningku. Kang je Mas Sarkem ku durung diwara statusnya siapa? Statusnya. Iya, statusnya Mas Sarkem ku apa? Ada status siapa? Dua laki tak beli. Oh. Ya. Dua laki tak beli, ya Mas Sarkem ku iku ana sing WH. Kok gak jawab ya nguri bae. Pengikian Mas Sarkem tekaning Cibiuk, blok Cibiuk, desa Kertawinangun. Awas gini mak, Kertawinangun niku desane ora adok ora desane kula. Sebab bapak kula iku wong Plawangan. Jadi wong kene mapal kabeh ning kulaku. Ning bapak kulaku weruh kabeh. Weruh wong kene iki yen sing aran Wisnu iku anake raja. Aja sembarangan tiga ki. Kita bagian kayakan ki anake raja. Bapak kula Kiai Haji Ibnu Holdun bengen ning sandiwara dadi raja. Mulanya karena kayakan ki anake raja yang nih. Tapi kita bagian anak raja gak orang sombong biasa bae. Yang ada raja ning kelir. Pengikin Mas Sarkem teka ning tempat majelis ingkang mulia. Tujuan lan maksudnya ning dhuwur panggung ki arepan apa? Kaken ngindung rasanya. Ana sing nyelep ning gorokan banyu. Tujuannya apa tujuan? Oh, sampean nanglet termasuk bertanya ya kepadaku. Iya. Maksud dan tujuan sampean teka dalam acara Dakom nada dakwah dan komedi ning tempat kini ki apa sing didadipaken pertakonan sampean? Kula Lan tujuanipun. Kula ku kaget kenang Dakom ya. Oh iya. Dakom siapa? Terus Pak Kiai pengen weruh Sarkem mon. Ori mau banyak kini Sarkem. Angel ku piye ya? Iku kula niku krungu bae ku. Oh iya. Berarti arane ngepen. Apa ring? Yang ngepen ning Mas Sarkem ku. Oh. Iya. Mau ngarani Sarkem beli percaya. Iya. Kongkon peyek. Iya. Sawise dituruti peyek Sarkem. Iya wis. Ya ada temenan Mas. Iya, Sasar gemingkem. Dadiku dalam rangka ning kene ke wali matur rasul. Oh, tujuannya Mas Sarkem harapan apa tekan ning kene? Tujuan saya. Aduh, bahasa Indonesia. Bokat beli tutu. Oh gitu ya. Iya. Jadi begini Mas. Mas. Anu duh ya kelingane karo demenan lagi nomba ya. Indah demenannya kaya belai temen ya. Sembarangan demen di Sarkem belai. Ya malah syukur karena
usia wis lanjut ora? Iya. 66. Hebat nurut. Pipi digawa mana ya mene, meluan kin tiga mene ya mene. Dikecupi ya mulur. Tingali ngapun. Tujuan kula teka mene sengaja pengen ketemu karo Pak Kiai Wisnu. Iya. Kawir. Ah. Kawir. Apaan sih kawir? Kawirian. Iya. Iku sepatu biang orang copot-copot aja. Kayak mas sepatu kun durung lunas bapak iku. Duh bribin ga. Lok warah. Arane siapa? Jadi arane siapa? Pak Haji Kiai Wisnu. Wisnu babli tutung. Kawinan tak kawirian. Ya Wisnu bayangel. Nyeripet di lantai. Iya, Iya. Kiai Haji Wisnu kawinan. Anu kawirian. Iya. Kula ki pagar takon soten. Iya. Takon apa? Ning kene ake kiai kok. Ake kiai, ake ustad dadi bokatan takon kula lebih bisa. Kiai ustad sing jawab. Seru. Kone lamonan Pak Kiai Riki sing jawab sarkeme wedi ta beli ya. Ya, coba diwedi. Arane kah tolabul barang-barang ulati ilmune ridone Gusti Allah. Seru. Ya kula ku pagarep takon soten ning grimut sing sejerone ati. Iya. Kin ki acara rasulan ya. Iya. Bakara acara rasulan ku lamun lanang mah kone tas dirasul disunati ora ya. Iya. Amber manjing agama Islam. kunku lamun wis manjing apa wis disunati ya. Iya. Manjing agama Islam sampeane ngomongnya priwen. Maksudnya kira-kira dadi anak sing lamun lanang soleh. Iya. Lamun wadon soleha. Oh, tadi priwen singaran Rasul iku wis angel lamun dijabaraken. Pengen duwe anak sing soleh lan solehah iku priwen. Betul. Nah, mau dijelasakan nih gula masyarakat turu asa. Sayanya tidak weruh. Iya. Pengen duwe anak sing soleh lan solehah ibarat kita nandur pari. Wong Cibiuk panen durung takon anak. Wis panen durung, Bu? Kenapa kula ora dijak derep? Melayu ya monomani. Ibarat pari. Wong pari iku ditebar. Wini dadi wini. Ya, dadi apa kana? Wini. Umure biasanya antara 20 sampai selawe dina ditanduraken. Nah, tanduran mau lamun celep ditanduraken baik, ora dipupuk, ora diobati, cukune bener beli. Cukule bener beli lamun tak cukul ya masa gede ya arane klowor. Lamun tak cukul ya pasti kenang sundep. Lamun tak cukul ya pasti kenang wereng. Benar? Supaya dadi pari priwen carane sing baguse kudu pupuk sing paling bagus kanggo didik bocah kang soleh lan soleha pupuke arane iman. Apa? Iman. Karena iman melekat dalam diri manusia, iman itu akan ikut menjadi sumber sebagai daya kontrol yang paling efektif. Mendibai imannya anak pasti bakal terjaga. Artinya apa? Mengenalkan kepada putra putri kita semenjak dini kongkon pada bisa maca Quran. Nggih? Bisa maca Quran. Alif fathah a, alif kasro i, alif doma u monie ku, tafat kata ha doma hu monie tahu. Langkaun some. Mim pat kama tafat kata mim doma mu monie matamu. Dadi bocah sing awit cilik bisa ngaji, bisa maca Quran dengan kaidah, dengan berpegang kepada Al-Quran dan sunnah Rasul, maka gede kelawon-lawon lamun wong tua kelaran cekap diwacakna Al-Quran. Lamun wong tua lagi sakit diwacakna Al-Quran. Barang duwe anak ora bisa ngaji ya, ora bisa maca Quran akhirnya keduhung ningguri duwe anak ora bisa ngaji. puas
Benar? Oh, mulane dadi anak kang soleh lan soleha pertama pupuke sing bener. Toli empane ki lamun ngempani bocah iku karo perkara-perkara senajan angel senajan obate angel empanana karo panganan sing barokah. Benar? Aja ngempani karo barang sing haram, barang kang subhat, senajan cilik asal nyaplik, senajan cilik badi becik, senajan cilik ora bakal dadi wong licik. Paham? Paham? Nah, ya wis pragat bakal paham mah. Wis? Masih. Lah, ya aja merengut mengono. Masih beli? Masih. Ayo, apa maning takone? Ya wong pengen duwe anak sing dadi anak soleh lan Iya. solehaku. Iya. Ya kudu nglakoni salat sembahyang ya berarti. Ya iya bibite soleh lan soleha dingin. Dadi wadon kang soleh soleha dingin bibite. Ya kula manakon soten karena beli ngerti pengen ngerti gitu. Iya priben. Yung kader tua gawang laki kegawang dina sini. Konon. Iya. Tua kegawaning Dina. dina. Iya. Terus priben takon apa maning? Ya bakal pengen dadi anak duwe anak soleh kulane ki ya masa anak us dadi anak soleh kulane beli bisa apa-apa ora pengen Iya. bisa ya kayak sesuai karo anaknya sing wis dadi anak soleha ya berarti wong tuane kudu ngerti sembahyang ora. Oh dadi wong tuane soleh soleha. Dadi Mas Arkem pengen dadi wadon. Soleha. Oh Mas Arkem pengen dadi wadon Soleha. solehan. Cak takon wong ning Cibiuk. Ki kumpul kabeh. Bu, wadon kang solehaku sing kaya ngapa? Sing kaya apa, Bu? Ayo, si baka borean medok melok bae ta? Duduk. Kayak Sarkem kah? Si ngomong kah? Pojok kah? Apa si wong wadon sing solehaku bakal nganggo klambi merekecet cindak ngecap ana stempel ta? Duduk. Apa sing bakal nganggo kaos kayak kurang bahan munjuk beli mengesor beli serengenge melong ta? Duduk. Apa sing bakal nganggo rokok si metit sampai parak karo pojoke terminal ta? Ya terminal idi mendelik. Ana beli ciri wadon soleha sing kaya konon. Lah kaya ko dijelasaken mak wadon kang soleha yaiku wong wadon kang taat maring perintahe Gusti, Gusti Allah. ninggalaken larangane Gusti, Gusti Allah. gawe bunga karo wong Wong lanang. lanang dadi wadon kang soleha lawang suargane melongo. Contoh wong lanang durung tangi, wong wadon wis tangi, cek boreke abang ijo kuning banget kayak berokan lebaran bah. Ya pengen disawang ayu ning lakine, bener. Jenggelek wong lanang tangi bruk gage wedang ya Kang, iki wedang kopine, iki wedang tehe, arepan mangkat Kang, iki rantang segane, arep yang mengsawak Kang, iki drigene. Toli arep metu wong lanang candaken tangane, salaman ambungen, bagian katon tiang blegedeg gak. Encak takon wong lanang kene, wong wadone kaya konon beli. Alah, nak kasih wani jawab melang apa? Orang ini lawang balik ya. Ya, toli beli kena. Wong wadon bakal wong lanang teka balik kerja takon duit. Krungu beli kena takon duit. Wong lanang teka ngadang ning lawang. Ai Kang nembe dugi iya Kang nganggo lawang sing wangine pitung karang sisi. Tinggo kabeh. Begitu teka wong lanang apa sing dicandak dikit? Ya tangane nembe dugi iya Kang krekek. Mane. Diterusna beli ya apa maning wong wadon sing ngambung batuke wong lanang iku ganjarane pada karo ngambung Hajar Aswad. Urip beli Hajar Aswad. Urip beli aneh ning endi? Ning Mekah wong pengen mangkat kaji dika duwe duit adol sawah sebau ka aduh durung miyang ya mbuh pirang tahun mangkate pengen mangkat umroh kudu 30 juta larang beli larang pengen ngecup Hajar Aswad. iku pating tlek-tlek wong lanang batuke nganggur cerup-cerup bedambungi. Ya, tapi batuke lakine. Krungu beli. Kok balik sing kene dika lakine nang omah ora mangkat ngomong ya, Kang jare Wisnu ngaji ka mau ka bakal ngambung batuke dikaku konon pada karo ngambung Hajar Aswad candak ndase. Ari Rangga sih Pak Kiai. Aja nyinggung genok. Iringan kitane Rangga.
Wis, paham? Paham? Oh baka pengen dadi wong wadon nu soleh ku. Soleha, soleh. Durung tutup ku. Iya. Solehane Yes, ku bisa durung. bae ari wong tua mangelesek. Ya, Lamun kula laki beli teka-teka. iya. Lamun duwe laki ya? Iya. Lamun rangda Iya. ora duwe batu ke wong lanang. Iya. Ayo tutugaken. Tutugaken, tak jawab ta beli? Jare sampean kan? Iya. Baka wong lanang je balik sing sawa bagian tangane belok, tangane tiang melulu. Iya. Baka pengen ngambung hajar aswad. Waswad, wah waswad bentik. Jari wong belajar madate pak. Iya. Pengen ngambung hajar aswad. Iya. Iya be padu iya be bergelisah ngel. Jadi pedilah tak keriting. Ari ning ngarep mas suwe ora ado. Iya. Ongkosnya gede. Iya. Kan masing duwe laki. Iya. Sing beli duwe laki ngambungnya dekene siapa? Gak gampang jawabannya. Ketika tidak ada bau untuk bersandar, masih ada tikar untuk kita gelar. Ketika tidak ada yang dicium baduk, masih ada sajadah untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, kelingan beli bapak buyutnya kula. Kelingan beli bapak buyutnya kula. Adam karo Hawa dipisah pirang atus tahun. Ana beli jalukanen Nabi Adam kula Gusti kepengen ketemu karo senok pujaan hati. Laka apa sing diucapkan maring Nabi Adam alaihissalam ketika dheweke iku terpisah apa? Rabbana ya Rabb Rabbana zalamna wa ilam takfir lana wa tarhamna lanakunana minal aduh Gusti pangeran kaula siang dalu kaniaya lamun boten dipangampura badan kula dadi sang Sarah sing rokok nane miring nangis kana tecelak banyune metu sing pojoke lambe Ngeces. ya ngantuk dadi bener nangis sing kene sing iringan wis dadi wong wadon kang soleha aja perkara kang diarepakane duit bakal wong lanang teka kang nembe dugi iya kang bruk deleng bakal wong lanang mek hulu durung medang bruk wedang kopine krungu bakal wong lanang teka mek bae weteng kang kaji kaya durung mangan bruk jangan asem karo gorengan srewiwine krungu lamun wong lanang teka ango be kerep bari ngulet be ini dia bakal wong lanang ango be bari kerep ango be ngulet bari ngulet berarti apa wong wadon kudu ngerti gage marteni deng tupen damar pateni ordeng tutupen Arep pojok apa? lah marteni deng tupen damar pateni ordeng tutupen wis dilaksanakan kewajiban wong wadon jawilen wong lanange kang kaji dikah mangkat sing esuk oli rezeki kita beli nah lebak untakona tapi wedange uwis segane uwis ame uwis Apa ku? waduk ya didelang iki jenok rezeki gede alhamdulillah rezeki sedang alhamdulillah rezeki cilik alhamdulillah laki beli balik orang andel mulane mau wong lanang blesa kasih kaya ngapa wong lanang iku minangka dalan suargane wong
Wong wadon. Ku mulane aja padu bae ning lanangku. Lagi demenan ngundange AA, kawinan ngundange papa, duwe anak bapane bocah. Barang wis anake mrisil, ana wak aja tekatem jelaki dina mendi, mbu ana rai pitak tenggol budak. Ilang cahayane, sepi langka suarane. Senajan blesak rupa wong lanang kaya ngapa, iku minangka dalan suargane. Mak, surup ilang cahayane, sepi langka suarane. Wis Dudu surut ilang cahayane kin makin. Surut ilang kardus karo duite. Laka suarane siapa sing geret ya? ana beli lah Kekorek kita joget aja. wis jika pengen ketemu kardus ya Ya karuan yes, ya. dodok ngene dodok dingin dodok dingin dodok Ya kuniku kulaga aneh lamun jeniba mengesor kaya berani. ya wis mulane dodok dingin ngene urip ning alam dunya kudu yakin karo Gusti Allah benar Bener. sebab apa kang dipengeni ning manusia durung tentu diijabah karo Gusti Allah. Kenapa? Karena Gusti Allah pengen prosesnya apa? Kadang-kadang manusia kelingan karo Gusti Allah siji duitnya hilang kelingan dia karo Gusti Allah. Ya Allah duitnya hilang. Nah berarti bakal hilang duitnya kelingan karo Gusti Allah bakal waya panen bakal wayahe panen oli pirang-pirang kadang-kadang jakate kelalen bener kelingan nih jakat beli. nah kelalen karo Gusti Allah HP hilang kelingan Gusti Allah kenang penyakit kelingan karo Gusti Allah. tapi bakal panennya pirang-pirang durung acan wis otaknya muter kepengen tuku gelang kepengen tewe numpak grandong benar padane sampean kelangan apa duit kelangan duit karo kardus. nah pengen beli balik ya karuan. nah bakal sampean duitnya pengen balik ati ya kudu bener-bener jaluk karo Gusti Allah. Karena apa? Kabeh sing ana ning dunya iki kaduwe Gusti Allah. Bismillah bismi ngawiti ing segala perkara lillah iku kaduwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ayo donga karo Gusti Allah. Tapi sing temenan dongane aja indah-indah. Mulane bakal wong dongane ora dijabah karo Gusti Allah, dongane indah-indah. Tapi bakal dongane sing bener ati sampai pada nangis kah? Dijabah ning Gusti Allah. Bruk donga. Bener ta? Lah bruk bae. Kone kardus karo duitnya ngremet tak maning. Percaya karo Gusti Allah. Percaya. Donga asing bener-bener. Rada mewek setitik donga. Nen Rada mewek. Ya bener-bener pribadi Gusti. Oh iya. Berarti kin ciptaane kita kin jaluk di kita menan ora bodohan. Ayo bruk, matanya merem tapi bakal beli merem beli husu. Bruk donga karo Gusti Allah. Aja nganteng dongane sing ning jero ati tapi sing yakin merem dongane. Dodoke ning kursi. Ya wis bruk dodok kursi merem, tangane konon bakal dongaku. Nah iya nah, merem donga merem sing yakin karo Gusti Allah. Nah. Donga, yo. Wis donga, ayo. Ya Allah. Duit mah boleh kardusku hilang. Ah orang yakin dongane indah-indahan si mewek sedih gak yakin karo Gusti Allah kah. Ulangi merem nah ono ya benar ya terus si yakin dongane Jero kardus hilang sekardus saya penting. nah ono Nyuwun ya Allah. iya Mau kudu tekamani. nah amin ya rabbal alamin. Amin. Yakin beli karo dongane Gusti Allah. Yakin beli. Yakin. Yung durung katon tak beli duitnya. Delengan mengesor. Astagfirullahaladzim ya Allah. Alhamdulillah. Wes
Ku berarti manusia kudu eling karo Gusti Allah aja sampai manusia iki duwe ati blesa karo Gusti. Apa maning pula iki duwe ati blesa karo sepepada urip ya. Sebab zaman sekian akeh penyakit Bu, diperiksa ning dokter biong, dokter dalam laka penyakitnya, diperiksa ning rumah sakit jantung laka penyakitnya, tapi lara bae. Ternyata setelah diteliti larai wong pun lara kenang mikiri pekaya tangga Batur. tangga batur. Ya benar, ndeleng tangga tuku kijang, kita tangganya kejang-kejang. Benar ndeleng tangga tuku Avanza langsung kumat penyakit influenza. Benar ndeleng tangga duwe Pajero atine panas sing awit jabat tekang jero. Mulane di langit ada matahari, di bumi ada orang iri, ndeleng tangga tuku kulkas tapi dheweke sing panas ambekane ngas. Benar laka mungkin laka ya laka. Iya wis ana durung duit anak kok kepi bae. Wis ku dadi masyarakat takon maukah pertama dadi bocah sing soleh, keloro pengen dadi wadon kang soleha. Wis pragat takone masih ya masih kira taruh ngesor kok katilang maning. Ya wis bruk takone apa Kok dikira maning ngendi ya? Arep tak taruh ning ngebang bae ta ya. kuna tumplak tuh di belaratan kayak Enggak lah. iya Diam ya. Jangan lagi-lagi Melayu loh. takone masih beli Masih. iya apa maning takone Ya kula kan ngelanjutaken takon mau ya. iya Tujuane kula pengen duwe anak sing soleh lan soleha. iya wis mau. Nah terus kan wong tuane ki ya masa anaknya bae sing dadi anak soleh lan soleha ya Iya. wong tuane gaya kudu Soleh. bagian beli bisa gah kudu belajar kayak bocah mau. Iya kira-kira dadi wong wadon kang soleh Soleha. ya wis. Nah terus apa maning takone Ya iya kira-kira baik beli nariki keduwuren bokatan ya kula kupa awan bengi yang didik anak kongkon pada pinter ngaji masa kulane sing tuane beli gelem ngaji mung Iya. kula pengen ngaji gak ora bisa ora iya jadi kulaku arta kuning anak ya bokatan Jombang ya ora iya jadi kulaku ngadang Pak Ustad liwat judulnya pengen ngaji Pengen belajar ngaji. sembahyang. oh dadi Mas Arkem pengen beru bisa ngaji karo belajar sembayang terus Kulaku kabaran bareng sing tak arep-arep Pak Ustad liwat. iya Pak Ustadz arane Pak Ustadz Basuni duduk Nen Ustadz Basuni duduk tutu iya terus kulaki ningati arep takon bocah isin yakin kan luwih pinter maning dagal Pak Ustad ora. iya terus Kulaki arep takon iya cengkele aku tuh arep takon ora. ngadang Pak Ustadz sampai Ngadang Pak Ustad kula jentul bening arep lawang. iya terus Bareng liwat kulaku yang ya sopan ora pengene mah assalamualaikum Pak karo Pak Ustad ki ya. barang anu kula durung takon ki raine ustadnya ku ditakuk bae maksudnya oh Pak Ustadnya merengut baik kuwen iya terus priwe jadi kula ku gar takon ku ya beli sida beli wedi yang raine ditakuk iya bokat Ustadnya lagi mengkel ini ya mu jarak kula mah bakal mengkal karo wong sejen aja digawa-gawa ora iya terus akhirnya priwe jadi kula beli sida karena wedi sih takon Pak Ustad iya kula ku dodok maning wis gasunar tuh obat lamuk we lang gawa duit 2.000 ora iya barang kula gar jebol maning jabak ku ana bocah tas sekolah meredat dasa madrasah ah madrasah ya berarti bener Pak Kiai ikut iya balik ngaji
madrasah. Iya. Sekolah madrasah. Jero ngati mau ustad keliwat ora? Iya. Kian bocah makna ditakoni. Oh arep takon ning bocah judune. Takoni bocah. Terus ditakoni bocah. Ya tak takoni bilang, yo kula mau maksudnya mau sekaliwat ustad gua arep obat lamuk orang Iya, gawe iya. duit 2000. Iya, iya. Barang bocah bladus ning ngarepan gak tak kantong maning duit kok. Iya. Barang bocah ku nyureng bae ku Pak Kiai. Ya nyurang ning duit kuno. Iya. Iya, terus dipai duitnya. Ah, Dipai duitnya. wong beli ju. Ya maksudnya kula lagi durung takon ora? Iya, terus takone priwe? Nangsen. Masyarakat ko bagian wis tua gasun pengen belajar sembayang sun. Beli bisa sembayang kusun. Lamun sembayang kusun apa sun ora sing diwaca ora. Oh takon ning bocah priwen masalah sembayang. Masalah sembayang. Iya. Terus bocah jawab. Bareng arep jawab ku mencerong bae. Bocah. Deleng tangan geceki duit kantong-kantong. Oh jadi kayak dikantongi duitnya yo ngambil dina kena. Barang kulane ku. Nang priwen sunang. Wong ngarepan sembayang kusun diwaca kusun apa? Orang ngono dure duite dikantongi ku. Arep sembayang aja. Sing diwaca ku je apa bae sarkem bari mlayu. Dure duite dikantongi. Yang tiga mah 2000 beli dina kena dadi mau mangundange bikin mangundange Sarkem. iya pinter bocah orang pe duit sih. Terus priwen? Japan kula ki bagian bocah bari melayu nafsu nyewot ning kula ga ora? Iya. Kayak niki bocah ki iya ki. Jare bocah mau sembayang. Sing diwaca apa bae? Iya. Terus artinya priwen sampean iki? Aya kula kan tekad wis pengen belajar sembayang ora? Iya, pengen belajar sembayang. Barang oleh keterangan sing bocah bakal wong sembayang aja sing diwaca apa bae sarkem bagian melayu ora? Iya, terus Langsung kula ku langsung priwen? ning tajuk. Oh, sarkem sembayang. Belajar Iya, dong. belajar sembayang. Terus Mung bae ku jam kok dikit sembayangnya ning musola dat dewekan. ning mushola. Iya, ning musola terus. Berjamaah. Oh iya berjamaah. Mung bae ku ari wong sembayang ku kudu banyu wulu tak kana. Banyu wudu. Hah? Banyu wudu wulu. Iya di banyu wulu. Iya, sih. terus Kudu banyu wudu dikit. iya bisa anu nama banyu wudu. Ya bisa dah. Iya, terus Ya pertama kan tangan ora? iya tangan. Terus Cungur, wis iya bae bergelis ya. Sudah soalnya mah. rai, Iya. kuping, Iya bener, wis bener. Bener. Iya, terus tangan, sikil. iya wis bener. Suwe aku nek. Mung bae ku ya. Wis bersih kabeh. Iya wis bersih kabeh. Pula ke singawitan anu gawe singawitan arep wudu gawe kimpat-kimput bae. Kipat-kiput apa maksudnya? Ya arep banyu wudu mbu arep lodroman mledrek ya. Iya. Mung kula tak tahan ora. Barang wis pragat wudu, Iya. tut ngentut batal. Apa pun. Aja melengos. Mak, bakal wong ngentut ya batal. Ah enak temen. Wong wis dibasuhi kabeh ku tangane kader ngentut bae batal ngono. Angel ya jelasakannya priwin sih ya. Oke, wis makanan baik. Kenang apa wong banyu wudu kenang ngentut batal? Iya. Ya, jawabannya gampang. Miskin mabokatan suwe ya. Dari tak singkat ke. Jawaban kenang apa wong ngentut iku batal tak kaya contoh, masarkem tak jiwit. Aduh lara. Dijiwit lara ya? Ya dong. Sakit ya? Sakit? Iya. Nah, sakit tak jawab. Kenang apa masarkem sing tak jiwite tangan sing ada cangkem? Wes, lamun dibahas secara usul fikih bahwa sing aran apa batale wudu ake perkara-perkara nek kedawaan kukin mah pada bae. Wis ana maning contohnya masar kemburu beli telepon wedus. Takon jening sarkem telepon wedus. Weru telepon wedus, weru. Ya weru dong. Nah, paham telepon wedus paham? Ya weru bunder-bunder. Nah, jelas jare masarkem telepon wedus iku rasane enak ta blenak. Ayo, Apa? telepon wedus rasane enak ta blenak. Ya blenak. Nah, jare masarkem ngomong telepon wedus iku blenak, berarti masarkem wis pirang kilo mangan telepon wedus. Jare blenak. Bu, sampean mangan jabur mau apa jabur sing dipangan lemper?
rasane buras, rasane apa? Asin, gurih, renyah, empuk, benar. Berarti ngomong enak, guru rasane buras. Sekitek takoni telepong enak tak blenak, dijawab ya blenak. Berarti sering mangan telepong. Ilok durung mangan teleponge. Durung aja sok ngomong blenak yen durung pernah ngrasani. Ya mung bae telepon wedhus sing digawe suket rasane. Pada baik lamun dijelasakan secara fikih bahwa bab wudu iku perkara-perkara ana pertelane kang batalakan wudu iku salah satunya adalah metu angine. Wis paham? Nah terus priwen setelah mau wudu batal wudu maning? Ya wudu mani yang kulane pengen belajar sembayang. Terus sembayang pun? Ya sembayang dong. Iya sembayang ning mushola. Iya. Iya. Kalau ku semangat. Iya. Semangat apa? Semangatnya pengen arep belajar sembayang. Iya terus Takak kula ning tajuk. tekan tajuk. Terus baru ku usake wong ning kono ku. oh jamaah wis akeh wong iki. Apa? Jamaah. Dudu. Wong sing arep pada salat ning tajuk. Iya wis iya ya. Aduh angel ya ngomong. Siapa sing angel? Ya wong wis kumpul. Wis akeh. Ya arane jamaah. Dudu. Anak karti anak darwije mana karwije. Jamaah wongku ari ngomong asal Wis iya iya. beli. Iya ya wis angel suwe beli tutuk-tutuk tak langsung bungkone. Ya ya wong kumpul wong. Kumpul kabeh. Iya wis terus. Nah, sarkemku wis seneng ora? Berarti ku akeh bature mau bokatan sembayang ke. Sembayang ke ora? Iya. Bokatan nang klalen apa enggak Iya, kena? iya. Tak kono ora? Terus Ning arep kan jendol wis siji ra. iya. Kali ning arep dewekan ning kene baris. Oh iya berarti imam ngarep ke. Ning endi? Ning ngarepku imam. Hah? Iya ning ngarep kan imam berarti dewekan kah? Duduk. Dudu priwen bahkan ning ngarep ya imam. Jar sapa? Angel iki. Takonane Ustaz. Bakal wong ning ngarep dewekan arep sembayang kakana arane imam. Buru-buruan iki. Iya imam kana. Dudu imam sing wong ning ngarep dewekan mah dudu tan. Ya stone. Kan kadudu imam sing dewekan ning ngarep. Iya. Arane sapa kono? Imam. Dudu. Toni Darkem. Ngotot buru beliga. angel. Siapa sing angel? Waraki lamun urusan imam ke beli tutuk imam karo darkim yakin. Sampai nafsu. Ya ning Darkem didarani imam. wis. Berarti wis darkim. Darkem ning ngarep. Imam nguduraten. Darkem. Iya darkim. Darkim ning guriye makmum. Sapa? Makmum. La ilaha illallah Gusti Pangeran. Ning gurine Darkim ki wong akeh ka dudu makmum dudu kana. Iya ning guri arane makmum. Dudu arane. Angel maning bae. Siapa sing angel? Wong kita sini tajuk langsung dia angel-angel. Ya ning guri siapa berarti? Kan ka ana Darwi, ana Bedod, ana Darka, Bedod, Darwi. Ya wis ya angel wis. Oke berarti darkim ning guri bedod wis. Aduh angel ya. Imam takang darkim. Aduh darkim mau ya. Darkim. Sini ngarep. Ya. Bedod, barisannya bedod. Bedod ning guri Sarkem. ya wis ya bergelis ya. Aduh ya. Jejer kan Pak. Iya. Padon kabeh. Ya. Terus Langsung ora. bisa sembayangnya. Ah, Bisa sembayangnya. ya bisa dong wong semangat. Allah. Ceritanya ku sembahyang subuh kan 2 rakaat. Iya bener. Iya ningan. Allahu Akbar. Iya tegas sembayang apa ya? Mung be bareng wis Allahu Akbar. Apa ya kana sing diwaris. Tadi jejer cilingu orang Iya. tangga kiwe. Iya. Arep takon Takon ning wong sebelah kiwe. sebelah kiwe. Terus priwen sing ditakonane? Boro-boro ditakoni bisa gelem jawab. Iya. Masa wong sembahyang pating krutep cangkeme lagi apa? Iya maca donga. Maca donga wong kita banyak sing pusing je keder apa sing diwaca. Arep takon wis ka arep ditakoni pating krutep ngali sebelah kene cilingu sebelah kene Ci pada baik cangkeme pada monyong-monyong.
Ningati ya Allah, masa wong lagi sembahyang ning tahajud jeung rasane wong. Wis ora kiyang. Angin. Akeh dosa. Wis terus. Tutup beli sembayangnya. Ayo tutup dong. Tutup terus. Allahu Akbar. Iya. Kula lagi putak ya. Takon mana mene yung padang rasane wong kabeh. Iya. Kula ya barit nunduk tapi ana bantuan dong. Bantuan priwen maksudnya? Ning ngarep ana wong nganggo kaos Adidas sing material. Wis blesak. Mana blesak yakin obah? Ya daripada jadi bocah apa bae sing diwaca hari niat sembayang mah. Iya. Tak berani ngarep ana wong nganggo kaos Adidas sing material ya tak waca beli. Allahu Akbar. Kaos Adia material saking toko bangunan menyediakan semen, watu, bajaringan, cat, paku dan lain sebagainya. Allahu Akbar. Oh. Tulung wong kene bakal sembayang tulung ya aja nggo kaos Adia material bokat ketemu karo bisa. Ayo bocah ke Iya wis iya rakaat pertama tutup kan. iya. Nah Kedua rakaat kedua tutup beli ya tutup dong. apa doa apa Ya kula wis Allahu Akbar ora. iya Lah apa maning sing diwaca? Keringet bos gede cilik ini Pak Ustad. nang keder maca iki Keder maca bejare bocah apa bae gede sing diwaca keder ora. iya Mung kaberan kula masih bisa ketulungan. apa Ning ngarep ke barisane bedo nganggo sarung cak peor di klothok. Daripada lah kesini diwaca ora. Ya tak waca bae sarung cap gajah duduk. Buatan Indonesia ditanggung tidak luntur. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Selamat. jadi sarung gajah duduk meragatakan sembayang. Iya. Oh jadi mau kabu Pak perkara sholat perkara sembayang sing diutamakaken iku dudu wacaane tapi sing diperkaraaken pertama yaiku niate. Aduh Jek Kiai kulaku sembayang ora bisa maca pertama apa kankah sing usoli wis bokat ora bisa jawaan bae Gusti Allah ora rewel ya seumpama waya duhur usole pardol bedug Allahu Akbar oli beli karena ora bisa jampi ya pujare wong ngarep jengking melun jengking wong ngarep nuding melunu nuding ko mau contoh Mas Arkem sing diwaca apa bae ya perkara sembayang diterima atau beli iku urusannya Gusti Allah benar karena apa senajan abot sujude tapi tetep kudu ngelakonane karena apa sembayang iku menusa karo Gusti Allah. Najan abot sujude ya sun tetep ngelakonane senajan sujud kula durung tamtu diterima kula simawas diri kalah kenang materi cuma harta imaneka ya langka sallu ala Nabi Muhammad cintane kula segede gunung tapi akhirnya kandas beli tepung terima
Muhammad. Geda-geda dunia baik. Damane cuma imaneka ya langka. Dulati dunya esuk luru dunya sore luru dunya bengi luru Dunya. dong esugi mati mulane Bu tulung ajak lalen urusan dunya aja dicampur karo urusan akhirat luru dunya kanggo sangu dunya luru mah apa lakonana ibadah kanggo sangu mati Bu bakal sembayang kelingan apa iya konon encak takon ki wong semene kader lakamani ya bakal lagi Allahu Akbar ka kelingan mati tak kelingan listrik tanggal 20 keliwat durung bayar ayo jujur tiga kelingan apa mak bakal sembayang Kelingan anu kah? kelingan store mobil Tok. Iya. bakal Allahu Akbar ya mak tanggal 17 waya setor ya jadi kelingan mati tak kelingan setoran loh jadi awas lebakin ibu ketika usolli Allahu Akbar inna sholati wa mah wa mama mati terus kita urip mati ya kula karo sampean kabeh sekedar apa ngarepaken ridone Gusti Allah. mulane sampean punten bokat sing pada mangkat engko besok kuat haji sing pada mangkat besok kuat mangkat umroh tolong ning tanah suci aja jaluk sugi ya engko nek Gusti Allah takon senok lamun jaluk sugi dunyane kanggo apa ya benar mulane enak dadi wong melarat mak daripada wong sugih Enaknya prelo. lah ke bakal wong sugih bruk wakaji ning Cibiuk pada sugih sawah engko besok pitakonan kubur pertama takon apa takone kolektor dikit ya manusia sira duwe kolektor duwe oleh tuku sing endi oleh tuku sing kana duite sing endi sing kana carae priwen mengkenen priwen oleh anu priwen dau kolektor pun ya kok duwe umah takoni maning oleh sing endi gendenge oleh sing endi pakue oleh sing endi semene takone pirang-pirang duwe maning gelang kalung ditakoni tapi wong melarat wae ditakoni hei sira ning dunya duwe apa ora duwe apa umah duwe beli duwe gak karang pemerintah lepe-lepe ya ilok jakat beli orok jakat jadi apa nampak jakat bener mulane wong melarat laka pitakonane mula kula karo sampean kabeh tulung sugih aja sombong melarat aja nginung baygon bener Mas Arkem pengen sugih ta melarat sugih masalah ya sugih mulane akeh parane sugih masalah gelem mong sugih utang gelem mong nah mulane ketika ning tanah suci tolong inget pesannya kula jaluka apa jaluka barokah ya jaluka barokah karena apa ketika kula karo sampeyan kabeh duwe barokah maka insya Allah barokah ikut tepung dunia sampai akhirat bruk sekian serok wong urip ning dunia kadang-kadang ya maafkin mah Bu lahir nggawa apa Dika Mas Arkem lagi lahir nganggo apa Orang nganggo apa-apa kenotan durung beli gelangan durung ora kalungan durung duit sepatuan durung beli berarti Dika lagi lahir ning dunia orang gawa apa paham jelas sekian kula karo sampeyan kabeh balik sing alam dunia takon maning gawa apa
Uma gedong digawa tah. Mobil nongkrong meluan mendem tah. Gelangger mombyong digawa tah. Rabine ika gembleng ayu mentong. Kang je kita melu mati, meluan beli. Oraya. Oraya. Berarti lahir orang gawa papa, mati orang gawa Apa-apa. donge urip ning dunya masya Allah panene dadi dunyane pirang-pirang nembe gablek semono bae karo tangga ora wawu benar karo sedulur ora Wawu. dure-dure sedulure Merarat. sedulure ora Duwe. ora duwe aja ya Bu ya aja ya nggih ngadiraken sugih biang wakaji duwe sawa 8 bau sedulur sing melarat melu tandur ngarepaken bisa melu derep donge waya wis kuning semajikan orok niliki sedulur melarat niliki mani donge panen di komben ning kene di komben beli beli ya di komben krokok dari sedulur sing melarat ala biang ora keduman catu jak kita benar oli telung dina disambat ning majikan kongkon dodol waya wis dodol jenok payen kakang ngirai kaje mana kakangnya sing sugi donge waya mancing ning omah dikongkon ngirim dodol tok lawang sedulur sing sugi lagi ngitung duit karo soma Assalamualaikum jare rabine ika dulure dika arep apa maning ada wuru kita panen los paya kada utang duit jare sedulur sugi donge waya mana tiga bae sing ladeni kita mau ora sudi diutang-utangaken gitu wis ora dong dibuka lawangnya ana apa jakem sarkem arane sarkem kabarane aku iya ana apa jakem iki jakang kita ku jadi sambat ning tuan rumah kongkon bagi berkat karo dodol agesuk diajat angkat go dadi mulane aja sokat duweni ati blesak karo sepepada urip betul kita mapa jare dah anak jalukan tuan rumah aja anake bae je ku kira-kira wong Cibiuk kepengen urus suarane Mas Arkem los kita mah kok nembang iya kok nembang Mas Arkem Nembang. bisa beli Nembang apa? ya nembang apa Wis pada sawer mau. ya sawer mau wis pengen urus suarane Mas Arkem jak kaya ngapa ayo geger besawer kini wong Cibiuk sedurunge peragat kepengen weruh suarane Mas Arkem kok nembang kayak ning lep-lep kaje apa judulnya kana demen tetep demen iya ayo bisa beli bisa none mah bisa ya jajal pengen weruh kayak apa kenang-kenangan Mas Arkem suarane wong Cibiuk kira-kira kelingan bae sebabnya sering mangkat dilat maning mengongkong lagi beli mangkat nih ngongkong saken iya ya, sarapan gening Singapura beli mangkat yongan jagate lagi ake udan kone kapale ku baka kudanan lare kateles beli bisa mabur iya ada kapalnya kertas ayo supaya jalukane Tuan Hajat kongkon suarane Mas Arkem enda temen kita mah bengikin maka derga senang bunga-bunganya masyarakat Cibiuk dalam acara nada dakwah dan komedi Mas Arkem suaranya kita panggil artis kita Sarkem iya ya rada dawa ka Pak Kiai Sarkem kadon awit maning artis kita Sarkem tadi kurang dawa dong baiklah para hadirin kita akan panggil bintang tamu kita inilah dia Sarkem cari kondawa ya dawa nih ku aja kayak ngelamun temen suara Sarkem ada dia kita panggil inilah dia Mak Sarkem oke wis ada teman ya wis los orang bisa kita nih nuruti tuan rumah baik kita makin ini entah daripada kerendahan iya ora wis dicumponi jalukane suara Mas Sarkem ternyata Mas Sarkem sekin suarane blenak alhamdulillah blenak ya bengen maningan orang bagus ora apa lakasing kepilih berarti intine Mas Sarkem bahwa wong urip ning alam dunya dipai pirang-pirang kenikmatan
Di antaranya apa? Ya pirang-pirang nikmatnya Gusti Allah. Cekat ringkesnya Gusti Allah mai tingkatan nikmat ada telu. Siji nikmat cilik, Loro, nikmat gede, telu. nikmat agung. Sing sejelasnya pripun? Nikmat apa? Ya nikmat kanan telu. Iya, Siji loro telu. iya. Nikmat sing paling nikmat banget ku apa? Oh, berarti Sing nomor satu nih ku apa? nomor satu. Wis, gampang. Nikmat cilik dikit. Apa nikmat cilik? Buru beli, Bu. Rokok kena. Nikmat cilik iku sugidunya. Apa, Cek? Sugi dunia. Suge? Dunia. Uma gedong, mobil nongkrong, sawah golong, gelang germombyong, rabi mentong, ya? Benar? Mangkat manganen ning Hongkong. Benar? Awas, nikmat cilik. Semono enak. Nikmat cilik. Nomor loro dari apa jenu nikmat gede? Nikmat gede adalah waras. Sehat. Apa artinya masarkem? Umay gedong, mobilnya nongkrong, sawai golong, gelang germombyong, rabine ayu gembleng mentong, tapi pengen nguyu di bopong-bopong. Enak beli. Tangannya keplek, sikile lempur, cangkeme mencot, kenang penyakit, setruk masa titik, setruk. Benar? Uma gedong, mobil nongkrong, sawah golong, gelang germombyong, rabi mentong, karena nguyu di bopong-bopong, rabi mentong dicolong kucing Karung. paham? Jadi enak cilik tak enak gede. Ya enak si gede. Apa nikmat gede? Sehat, waras. Ibu-ibu tekanin kenen pengajian karena waras bisa dodok ya. Bener, bakal kenang ambeien masa dodok kah? Lajat klojot, lajat klojot, lajat klojot. Kenang ambeien apa mana diajar wudun semat nempel ning pikang seiring ya medeng bae dodok. Bener, tapi karena waras enak beli dodok ya. Enak beli. Oke? Berarti nikmat cilik iku sugih, nikmat gede iku waras, nikmat sing agung nomor telu apa? Nikmat iman Islam karo Gusti. Gusti Allah. Nikmat iman Islam karo Gusti. Gusti Allah. Mulane sekian bengikian kula karo sampeyan kabeh kang kumpul datang majelis ingkang mulya niki kelawan niat tolabul ilmi, mudah-mudahan berkahe, rahmate, syafaate, ganjarane iku mudun kanggo wong kang bengikian ngaji, utamane kanggo tuan rumah Sohibul Hajat sekeluarga. Amin. Ya robbal, ya robbal, wedi ning kebo melayua, wedi ning ula adoana, wedi karo Gusti Allah parekana. Apa sebabnya? Maukah duwe anak sing bisa maca Quran? Duwe anak sing bisa maca Quran. Apa maning bakal bengi Jumat Masya Allah dongol je gambare ning HP ka bakal bengi Jumat kaya wong tuane metu klambruk ning dhuwur gendeng jaluk didongakna anake ora bisa ngaji acan ya ora bisa maca Quran padahal jare wong tua sing wis lakaning kubur ya tulung dongakaken kita dongol saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah barin jaluk maca Quran jansa lamun ora dikirimi balik banyu mata brebes karena anak putune lakasing pada bisa ngaji. Salli wa salim iman ala salli wa salim iman Ahmad wal ali wal fiman
قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا eman temen wong sugi ora sembahyang aduh eman temen dunyane akeh ora sembahyang Nabi Sulaiman sugi ya gelem sembahyang Nabi Sulaiman sugi ya gelem sembahyang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sallu ala Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad kelawan ucap atine yakin kelawan ucape la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syabdul Qadir Wali nyuwun barokah ing Gusti Allah nyuwun syafaat ing Rasul nyuwun karomah ing wali ayu ngaula datang ulama kang dipanuti ulama adalah warasatul ambiya pewarise dadi bakal sampean meluning ulama selamat ya tapi ulama aja ulama model kayak reang ya aja dipeloni bakal model kayak reang aja soalnya apa dau teka ya sing ditunuti ulama siapa ulama Cibiuk sing biasa ngajar anaknya sampean siapa Ustadz Cibiuk sing muruk ngaji bengen anaknya sampean bapaknya sampean siapa Ustadz Cibiuk aja percaya nemenin kita ya mulanya kudu eman ning kiai inde kiai Cibiuk bakal panen dikirim Ustadz sing ngaji muruk kah bro karena wolung kandek mah ya Pak Ustadz anaknya kita bisa ngaji kesuwun iki beras sing kula blug wolung kandek kanggo Ustadz sebab siapa sing batiku sing bati sampean anak dudu ponakan dudu diwuruk kongkon bisa maca Quran wikan maca Quran selamat dunia akhirat mudah-mudahan bengikin kula karo sampean kabeh kelawan ucap bismillahirrahmanirrahim nawaitu niat kula karo sampean kabeh tolabul ilmi kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin muga-muga berkah syafaate dugi datang kula kabeh kanjeng Nabi hadir datang tengah-tengah kula amin amin ya rabbal alamin Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dukhrina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabarak an kulli rasuli ajmain amin ya rabbal alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika alim sultanik Allahumma ya Allah dinten niki kula ngaos muga-mugia dadekaken berkah ya Allah muga-muga dadekaken barokah ya Allah sing duwe tujuan muga lungsuraken tujuane sing duwe penyakit ilangaken penyakite sing duwe hajat maka dawa lungsuraken kelawan hajate adoaken karo marabahayane adoaken karo sirik atipidike dadekaken kula umatnya kanjeng Nabi dunya kelawan akhirate rezeki sing adoh gage parekaken yen wis parek gage parekaken dadiaken harta kang barokah bisa gawa mabur Mekah sampai Madinah lamun masing gantung dhuwur langit udunaken ya Allah lamun kependem ning jero bumi atokaken ya Allah dadiaken harta kanggo bekal ibadah amin ya rabbal alamin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ikhlas Bu ikhlas atine lega atine ikhlas tangannya diangkat ning dhuwur Bu tangannya diangkat ikhlas dadah mudah-mudahan benjang bareng ning suargane Gusti Allah. Ucapan kula bener saking Gusti Allah ucapan kula salah
biku berarti ucapannya kula menusakang orang bener nyuwun dipun pangapura. Pangapura nggih Bu. Pangapura nggih Pak. Billahi taufiq wal hidayah wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enggak masarkan kula sing mudun ulu masarkan anak kardus ya.